rada gleleng rambutnya dikucir bareng. Ayo model saiki ya terus. Selamat ora pengestumu apik? Ya syukur. Bojo sehat. Alhamdulillah. Bojone nyambut kene ndi? Petrokimia. Oh. Ora ngerti esuk mau mlayu-mlayu mubeng stadion. Oh iya. Piyai kene karyawan kene iki nek do pendak jemuah mesti mlayu-mlayu padha olahraga bebarengan. Bojomu ya mlayu-mlayu. Lho piye to? Awak sehat, jiwa kuat. Iya. Anakmu piro reng? Sehat kabeh, ponakan-ponakanku. Pengestumu apik kabeh, terus syukur kabeh do lulus le sekolah tahun iki goleke sekolahan. Syukur. Wah, seneng aku nek jeneng bapakne goblok ora apa-apa ning sing penting anake goblok. Lho. Pinter. Manisa duwe titel. Heeh, saora-orane ya sarjana. Ya. Tare wangi adol Tegal, tak ra ngadol sawah ki tak nggo ngopeni karo anakku atur. Tegal sawahku sentek ming kari sedela utawa kari sithik ning ora masalah. Anak-anakku ben tetep belajar nganti tekan sak tutuk-tutuke. Heeh, ya ngono kuwi semboyane wong tuwa sing apik ngono kuwi. Pancen kudu. Ya. Wis ben. Sonek sawah Tegal entek. Terus anakmu sing pengen sekolah. Bojoku didol. Ngawur jenenge ora. Ya ben sing penting anake tetep sekolah. Iya, ning kowe ra ndek bojo. Aku lek eneh. Oh. Aku njur nekat ora. Gong dalem. Ora kaya bengi iki kowe sopan banget mekaten. Heeh. Kabarmu piye, Gong? Pangestunipun sehat, Mas Petro? Wih lah basa. Weh, basa saiki. Kepiye to? Wong Jawa iki tata krama reng. Heeh, pancen bener. Sehat awake. Pangestunipun tansah pinaringan waras bagas. Ngomah telas. Omah telas piye? Sampun mboten wonten menapa-menapa Mas Petro. Lho, lah omah tinggalane bapak kae anak telu karo bapak rak didomi omah dhewe-dhewe gareng diparingi aku diparingi kowe diparingi. Kagem ragat sekolah lare-lare kula. Oh. Kula dol. Lah kowe manggone nak iki. Woh, kamper Mas Petro. Weh. Sampeyan aja sok ngembe karo wong giri rusi jalma tan kena kinira. Weh. Griya kula dol, kula lajeng yasa. Alhamdulillah. Iso yasa omah. Lah alamate ngendi kok aku ora tau weruh. Ngarep sampeyan iki kok dalan ngetan. Heeh. Enten prapatan to? Ngidul sithik. Oh, teng riku niku. Ora mung padha ngene gareng mboten padha kali ngene sampeyan. Konstruksi baja. Wah syukur. Atap aspal. Kuse-kuse. Konstruksi baja kok atap kok aspal. Ngisor jembatan Mas Petro. Oh alah gelandang to. Pangestunipun. Pangestunipun karo cengengesan ora. Nggih wong mampu. Lho wong mampu kok nang ngisor jembatan ora. Dinggo anu napa jenenge iki? Apa nyekolahke putra-putra lare-lare kula. Ya syukur ning ora apa-apa sing penting bapak ning rekoso, anake esuk dadi raja. Pangestunipun mekaten. Kamper. Ya. Menika sadurunge jembatan wonten apa tanggul. Ah menika wonten undang-undanganipun. Rumah kula tingkat kok. Lah iya. Nginggil mergi. Oh iya. Mandhap mangke lajeng tinampi ruang tamu. Waduh. Wedan tenan nggih. Ruang tamu campur kali pawon, campur kali tempat ngumbai. Soalipun pinggir lepen. Wong gagas omongane Bagong ora. Nih ya sehat kabeh to, Gong. Pengestune sehat, Tru. Alhamdulillah. Anakmu sing barep kok nglelengi ora jamak-jamak. Sing lanang kae, ayo kepengin mlebu polisi. Wo, dadi polisi. Ya syukur wingi njaluk potong. Pak aku dipotong cara Polres. Lho. Kok sik dipotong cara Polres iki Mas Dewi potong polisi lho. Potong model polisi ora cara Polres ora. Gobloke ora. Heeh, kene ditipis. Kene di rambutnya direngke wangun ae. Aku melu-melu malah elek. Aku wis tuwa kok kene tak irengke kene tak jungkati ana dhuwur bucak. Rontok wisan, Tru. Iya, rambutnya ya wis rontok ya wis ora apa-apa, wis tuwa rasa dadak werna-werna.
Sing wedok nomor 2, pengestune kuwi sing iso ngangkat derajate wong tuwa. Alhamdulillah. Seneng aku nek wong wedok iso ngangkat derajate wong tuwa. Kae kelas piro to, Gong? 3 SMA. Wih lah. Arep lulus. Pengestune ketoke ora iki. Kok ora lulus ketoke ora lulus. Ah metenge. Oh. Kuwi ora gleleng iso ngangkat derajate wong tuwa. Sik. Wong meteng kok ngangkat derajate wong tuwa. Wong wedok iki arep endi parane? Wong wedok iki arep ngopo parane nek ora dipek wong lanang? Mongko kae urung wancine dipek wong lanang kok wis iso meteng lho. Nek ora gleleng ora ana to. Gusti Allah paringono ngapura. Kuwi jenenge anakmu le bergaul iki kebangetan kok nganti meteng. Lah sik lanang piye? Apa ngestune minggat? Wong sing lanang minggat kok kowe senenge ra jamak-jamak. Terus sing tanggung jawab sapa? Mbah iki. Mbah piye, Gong? Mumet aku rasine mumet ning tanggo bahagia. Mergo Bagong ki aja nganti sedih. Iya bener ya, pokoke ora apa-apa ditampa wae, Gong. Heeh. Mone karo anakku arep Pak, tak tokke mrupute ya, Pak. Weh, tak tonyo ndasmu aku. Arep tok apake bayi kuwi? Wis, bayi ora ndek dosa. Heeh. Monggo saiki ki wong pergaulan bebas ki nyemelangi tenan. Kok iso ngono? Anakku kos. Oh. Le sekolah ning ndi? Adoh saka omah, perjalanan 7 jam. 7 jam kos. Kos kok tak kirimi wesel Bola-bali. Wah, saiki ora usum wesel, Gong. Saiki liwat transfer. Transfer iki piye? Transfer nganggo ATM. ATM sing piro to? Lho. Mikir rek, mundur kene. Iki jelaske. Kae ana ruangan ning pinggir dalan tulisane ATM ngono kae. Heeh. Ha kuwi kertu kuwi dilebokke blung ngono kuwi. Terus engko metu angkane pira dipejet nit 500.000 kari mejet tok kirim nang ngene anakmu kari nampa nganggo kertu kuwi. Engko dadak ulung-ulungan kertu. Ora. Kowe ki ngomong sing tenanan lho, Tru. Kertu dilebokke. Heeh. Terus nulis angka. Terus engko anakku njupuk nganggo kertu kuwi mau. Heeh. Aku dadak ndono. Ambok dulungke langsung ngene lho, anakmu yoyoso kertu kuwi. Wah. Loro berarti? Heeh. Oh, iya. Jenenge apa? ATM. ATM. Goblok ora. ATM iki nggo transfer ora. Saiki model kowe iso to saiki telepon nganggo telepon sing iso omong-omongan weruh rupane. Aku duwe pisan. Oh, aku nek karo bojoku anggere aku lunga adoh ngono tak fikol. Waduh. Anggere mulai tak fikol dijeng ngono aku terus tak pateni meneh. Lah ngopo? Rupane bojoku ora malik-malik. Maksudnya piye? Nek mlebu HP iki karepku sing ayu ngono lho. Ora kok jebemblek terus. Anggere tak fikol, walah wis bar tangi turu kae rewok-rewok kae jijik aku terus. Wong karo bojone kok jijik ora. Sirku ki mlebu HP ki mbok menawa luwe dadi apik. Iya. Nek tak buang HP ku. Lho. Kok dibuang apa? Padu karo bakule konter aku. Ha ngopo? Tuku pulsa ki ra didol-doli. Nganti aku mbegogok ning ngarepan. Loh, Bapak kok mboten pulang? Loh, saya itu beli pulsa ya. Lah udah kok, udah mana? Belum dikasih kok. Iki ya cah goblok meneh iki. Pulsane iki mlebu ning HP-mu. Ngono, pulsa iki ora wujud, ora diwadahi tas kresek, ora kaya ning swalayan. Lah nang nang 100 e. Ah iya ning kuwi iki mlebu ning HP-mu. Mangkel aku. Ora didol-doli padu nyok. Pen HP-ku aku ya. Sedare saiki wis ora nganggo sing nganggo kok ngono, nganggo sing cilik aku saiki. Oh, sing anggere ditelepon suarane nden. Kuwi jenenge HP cara mbiyen ra musim digital kaya ngene kok HP-ne cara mbiyen. Malah ayem itu. Ah iya, ya syukur nek ayem ora apa-apa. Ora tau difikol. Tau tak njajal nganggo fikol tak iling-ilingi ra ana rupane bojoku sing metungul ming ndasku terus. Ayo kuwi padha karo ketok saka nggon kanca wae lho. Heeh. Ya. Anake ya sehat kabeh kok. Pengestune apik sehat sing cilik dhewe ya sehat. Alhamdulillah. Anake gareng iki lho. Cah semono kok. Anakmu pira, Reng? 12. Wih, bayangno kuwi. Mula ya cengele nganti ndingkluk kaya ngono. Anake cah cilik kok 12. Ya wis ben karang ya rezekine dhewe-dhewe kok ya banyak anak banyak rezeki jane salah. Perkara salah piye? Banyak anak banyak rezeki iki salah. Kok iso salah? Nek kowe iso mampu ngragati anakmu nganti tekan rampung le sekolah kuwi banyak rezeki. Nek kowe wong sekeng wong ora duwe
Nuwun sewu kekuatane belanjamu ming sithik, anakmu pirang-pirang, banyak anak banyak masalah. Iya ya, Tru. Nyatane sawah Tegalku yo entek, pit montor yo entek. Ha iya. Nek wis ora apa-apa, kepiye meneh wis lahir kok kon mateni mboko siji rak ya ora. Ya ora mungkin anakku kon mateni mboko siji. Ae. Ora kaya aku. 3. Wow. 3 wis stop. Nek kudune ya 2. Orang ketrucut siji. Ketrucut piye? Ayo arek anek iki ngenteni bal-balan. Bojoku tak ajak ngenteni bal-balan. Ya Bu ya golek kegiatan apa ta apa. Malah meteng. Oh. Caedan ora. Oh lambe kaya ngene kok tok gugu. Ayo tetembangan sing kepenak, Tru. Ya. Nembang apa? Iki akeh banget pamundutan lumak. Waduh iki eneng meneh iki lho. Wah, langgam ngimpi. Yo diaturke. Yo. Sing nyekar sapa, Gong? Manut kowe, kowe sing merintah. Mbak Ika Suhesti. Ya, saka Gunung Kidul. Mbak Ika Suhesti bawa ngimpi. Ambara ing awang-awang langur bebasan tanpa ora jigos kok men ditembangke. Ya. Saka ngendi, Gong? Saka Wonosari Gunung Kidul. Oh. Kowe nek piknik neng Pantai Baron, sing lagi kondang saiki Pantai Indrayanti. Iya. Kuwi liwat daleme Mbak Ika. Oh. Titikane daleme tandane apa? Anggere ana patung. Wong uyuh. Ha iya. Kuwi daleme Mbak Ika. Kae lho sing cah cilik nyekeli ngene terus ngene lho. Heeh. Oh, heeh ta. Daleme Mbak Ika. Iya. Coba kaya ngapa di unekke, Gong. Yo, Mbak Ika dunekke yo. Yo. Ngambara ing mangga. Ngambara ing ngawang apik suarane apik padake. Kyai Gunung Kidul iki suarane apik. Swargi Pucandra Lukita iki Gunung Kidul. Sinden-sinden kono iki jos-jos. Iya. Heeh. Sok dijos. Ha iya. Ngelangut. Langut bebasan tanpa tepi neno nara paseng meka mendung miber ngiteri jagat Ngulandara nglambara ngunggahe gunung ketungkul ngumbar gagasan
satemah kinawa ngimpi. Mangga dilanggamke ya terus. Ya. Sripat sripit lembeyane. Ya. Sripat sripit lembeyane merak kasimpe. Gandas luwes wiragane anggang lami. Sedap siksa besos angatiku sana. Dasar ayu taksih kenyotanku jiwa. Tak caketi aduh besok sebat matku. Narak serantau tak gandeng malah guyuh. Neno. Mangga. Suarane ya apik karang ya. Kowe cilik wis gegulang kesenian kaya Truwa apa iki nek diwiwiti saka cilik iki ora bakal elek dadine. Ya. Kulina di latihan, kulina nyuwara. Heeh. Neno. Wah, ning ati iso nganyut-anyut kae ya, Gong. Aku ki nek tembang kaya ngene iki trima ora ngrungokke. Lho. Sebabe ngopo? Mripat ki mesti abut. Oh. Terus kaya arep merem-merem wae lho. Ayo nek kowe engko ya sing gumyak-gumyak ora apa-apa. Nah aku gareng ki piyai sepuh. Wis sepuh ya tembange sing kepenak-kepenak wae. Heeh, iki pamundutan pirang-pirang sesideman ya mau wis diaturake gara-gara isih do muncul sesideman. Iya. Ya mbok menawa rawe rada telat kaya Gong, mbok menawa. Mau ki podang kuning wis, sesideman wis. Apa sing urung reng? Kembang rawe ya urung, ya liwung ya urung diaturake. Waduh, gara-gara nganggo liwung. Lho saiki lagi ngetren liwung iki padake. Ya, diaturake sik sing kembang rawe. Heeh. Ayo tembang sing nembang Mbak Tatin genti. Ya. Mbak Tatin, heeh. Ayo Tin, jumeneng Tin men semangat. Ya. Jembengi. Nah, ya Tin. Karo men obah awake gajine men suda.
Gaji men sudo ora. Wong wedok anggere kelemon iki suarane cendhek. Oh. Kan ngadeg meli. Heeh, ora apa-apa. Ndak ngadeg ora masalah. Sekedap Pak, ini kabele ruwet. Apa? Kabele ruwet. Oh, aku sinden ya do nyambi dodol wedang bareng. Kok dodol wedang kae tromose do teng jenggunuk. Ya enten teh, enten jahe, enten Wis ora ngombe teh, ora ngombe jahe. Aku ngerti sifatmu. Kowe iki nek ngekeki teh apa jahe iki tok regani soalé. Heeh. Lah nggih niki 5.000. 5.000. Lisa dodol jahe. Heeh. Terus Ika dodol teh. Ha ya wis pokoke ben do tambahan entuk tambahan dhewe-dhewe. Iya. Yo, ki ana sing nyuwun mau kembang rawit diaturake. Ya. Nggih, kembang rewe napa lali janjine wong nggih enten. Lali janjine ana mau ya. Heeh, ya lali janjine sik. Ya. Engko kembang rawit terus. Heeh. Niki ngangge bawa mboten? Nganggo, ora nganggo bawa ki apa? Padake tip. Heeh. Iki menungsa sing nembang nek mung tip kari ceklek ngono terus lali janjine ngono ora masalah. Iki pentas kok nganggo bawa. Nggih, oleh galak temen lho. Ah rupane Bagonge wis galake kaya ngene kok. Iya, rupane jan galak tenan Bagonge. Tenan iki kok engko tekane esuk ngemah-mah wong aku. Heeh. Alise jengat. Hah? Alise jengat. Iki mung ora alise sing jengat. Oh. Lah napa? Kaya werna cangkeme barang ya jengat. Iya, idepe ya jengat. Yo. Dina Minggu. Yo. Piye to Bagonge marai bareng-bareng? Ah cuwek lho kowe. Kok dicuwek? Iki kukune iki. Oh, kaya Werkudara. Nah, iya iya. Siji ngacung, siji kaya apa wi? Iki lho. Dina Minggu kang tak anti Dinamune pinter golek alasan ngandar-ndar angen duka dedeg piadeke ya entuk pasuryane ya entuk. Ora nyawang sinden iki ora nek pas dandan. Oh. Lah napa? Nek pas preman biasa kae. Nek preman pripun? Ngerti asline kowe. Oh. Tetep cantik kan? Ngono kuwi rak mergo dipoles nganggo gincu, nganggo eyeshadow. Heeh, kae ide pasangan. Nek asline wus ra kalap. Kok ora kalap lho? Mbak sapa Tatin kuwi? Tatin kuwi wis lemu, sirahe gedhe. Mengko nek mlaku sikile oh. Dadi kaya edang-edong lho. Ya wis ben apa-apa. Kaya ngemat-matke lho, Bagong. Tak matke kok anggotae ra tak matke. Terus kabeh dimatke. Ora ya ming salonge wae. Nek sing pojok kae aku gah ngematke. Sinten ibu ta? Heeh, sing cendhi dhewe kae wis. Aku ora tok matke ngopo. Wis ora ana sing iso dimatke. Niku malah jedit lho. Sapa? Malah jedit. Jedit apane? Bathuke. Kok bathuk ta? Jedit bokonge. Wah, sapa kaya ngono. Aku ki nang ndi-ndi wis ora kegut karo wong wedok. Waduh. Tenane, Gong. Wah, aku wis diweling simbah-simbah. Lah pripun? Kowe iki nek wis duwe bojo, ayu dhewe sak donya iki bojomu.
Kuwi mula tak taleni seprene. Heeh. Ning ya bener ya, Gong. Ya ora ya salah. Lho. Kok salah? Aku tau weruh. Aku wis tak pen-penke nang atiku nek ning lunga adoh nyambut gawe adoh ki nek weruh wong wedok aja nganti kegut. Tau weruh wong nganggo miyo, wong wedok katroke cendak sikile putih ra jamak-jamak, rambuté disemir abang ayu banget kae. Aku terus merem. Hup. Tetep ayu bojoku aku. Bareng tekan ngomah tak tileki iki ayu wong wedok mau ya tetep. Ya tetep ayu bojone. Sing ngomong sapa? Ayo maksudnya ayu bojone iki kon menutup mata iki enggak boleh lihat sana-sana ngono lho. Pokokan aku bojoku paling ayu dhewe ngono ki nang lebokke nang ati. Asale kowe wong wedok kok. Lah ngapa? Nek kowe wong lanang ya semboyanmu ra kaya ngono kuwi. Lah napa? Nek wong wedok ki sakle kowe duwe semboyan kaya ngono mergo kowe kuwatir bojomu ki ning omah mesti ndelokke sapa-sapa nek tok tinggal nyambut gawe ngene iki. Ya nek ndelok iki ra apa-apa, naluri lelaki itu biasa, lihat cewek cantik itu harus dilihat. Cocok. Ngono kuwi sing tak karepake. Ya nek dilihat tok enggak boleh diapa-apakan. Maksudnya? Enggak boleh didumuk ana iki rento. Nek ditawani? Ora ana wong kok nawani ora. Mbok menawa kok ora wali ing jaman. Nek ditawani gelem ora? Agene ana lagu sentulah aku. Ngono barang kae. Ya enggak no. Iya, sing apik ya ngono kuwi aja nganti kekut iki. Gareng karang wong wis tuwa rupane elek ya ora wani glelek. Coba gareng iki dikeki rupa bagus. Wah, entek-entekke. Ayo. Aku kang setya satu. Ora setya tuhu kong ora. Monggo. Aku wis ora
kasih. Sampun. Mbak Tatin Lestari Handayani. Ya, wah. Jan lemune ra jamak-jamak.